Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi Fiddaraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kufifat inna fakullal amalu wa taljamul lamu idamah tumalu wa rubama stukniya anha in bada manatikun arodahu muktamida. Wa kufifat lan diwaca enteng apa inna lapat inna. Fakola mongko siti apa al amalu apa amal. Watal jamulan wajib apa alamu apa alam. Idamah tumalu. Idamah tumalu. Idamah tumalu ing dalem nalikane dianggurake tatawa disia-siaake apa lapat inna. Waruba mastuknia lan terkadang dialap cukup tata wong ini yo. Waruba mastuknia lan terkadang disemugiake opo anha saking elam. Opo anha saking elam. In bada lamun pertelo opo ma perkara natikun utawi wong kang ngucapake iku aroda. Iku aroda ngarepake sapa natik hu ing emah muktamidan kali wong kang tetanggenan. Ida kufifat ing dalem nalikane diwaca enteng apa inna lapat inna. Fal aksaru mongko utawi kang luwe akeh fi lisanil arabi ing dalem lisane wong Arab iku ihmalu. Iku maluha nganggurake kufifat inna. Nganggurake kufifat inna. Fatakulu mongko ngucap sapa sira in zaidun lako imun. In zaidun sak temene utawi zaid iku lako imun yekti wong kang ngadeg. Wa ida uhmilat lan ing dalem nalikane dianggurake apa kufifat inna. Lazimat mongko majibake ha ing kufifat inna apa alamu apa lam. Farikotan krana bedakake bainaha ing dalem antarane kufifat inna wa baina in lan ing dalem antarane lapat in annafiyati kang nafiake. Wa yakilu lan siti apa ikmaluha apa ngamalake kufifat inna. Fatakulu mongko ngucap sapa sira in zaidan ko imun. In zaidan setunggu. In zaidan sak temene zaid. In zaidan setuhune zaid. Iku ko imun wong kang ngadeg. Wa kaka lan nyeritakake al ikmala ing ngamalake sapa Sibawehi sapa Imam Sibawi wal akfasulan Imam Akfas. Rokimah mugi-mugi melasi huma ing Sibawi wal akfas sapa Allah Ta'ala sapa Gusti Allah Ta'ala. Fala talzamu mongko ora majibake ha ing kufifat inna kina idin ing dalem nalikane ikmaluha apa alamu apa lam.
li'anaha krana sak temene kufifat inna iku la talbisu ora dadi campur tatawa ora serupa tatawa ora kejawor ya ora kecampur tatawa ora serupa ora dadi jawor ngono ya apa kufifat inna wal kalatu kale utawi tingkah iku hadihi utawi iku ngene ya wal kalatu kale utawi tingkah iku hadihi iki tingkae ikmaluha tatawa ngene ya wal kalatu kale utawi tingkah iku hadihi iki kalatu ikmaluha bin nafiyati ora serupa in nafiyah li'anan nafiyata krana sak temene in nafiyah iku latang sibu ora nasupake apa in nafiyah al isma ing isim wa tarfa'ulan orang rufaake apa in nafiyah al kubaro ing kubar wa inama talbisu lan angin semestine dadi serupa dadi campur ngono ya kena dadi serupa apa kufifat inna biin kelawan lapat in annafiyati kang nafiaki ida umilat ing dalem nalikane dianggurake apa kufifat inna walam yadhar lan ora pertelo apa al maksudu perkara kang dikarepake biya kelawan kufifat inna fa indhara mongko lamun pertelo apa al maksudu perkara kang disejot atau perkara kang dikarepake biya kelawan kufifat inna wakot yustagna mongko terkadang dialap cukup opo anilami saking lam kakauli syair koyok dawe Kiai Syair Bakar Towil ana benu ubatid doimi min ali malikin wa in malikun kanat kiromal ma'adini ana utawi ingsun iku ibnu ubatid doimi iku anak lanangi wong kang nyegah wong kang nolak ngono ana utawi ingsun iku ibnu ubatid doimi iku anak lanange wong kang emo aba iku emo ya nolak tatawa nyegah penganiayaan ana utawi ingsun iku ibnu ubatid doimi iku anak lanange wong kang nolak tatawa wong kang nyegah ngani ngoyo min ali malikin saking keluargane Qabila Malik wa in malikun lan setuhune utawi Qabila Malik iku kanat ana sapa Malik iku kiromal ma'adini mulya-mulyane anak turune mulya-mulyane tedak turune atakdiru utawi ngira-ngiraake iku lapat wa in malikun lakhanat wa in malikun lan sak temene utawi Malik iku lakanat
iku lakanat yakti ana sapa malik. Wa in malikun lan sak temene malik ngono ya kena ya. Iku lakanat yakti ana sapa malik. Fakudifat mongko dibuang apa alamulam. Li ana krana sak temene kufifat inna iku la taltabisu. Ora dadi serupa apa kufifat inna binafiyati kelawan innafiyah. Li anal makna krana sak temene maknane innafi iku alal isbat ing atase netepake ing atase isbat atau mujab bukan nafi ngono ya. Maksudnya isbat itu bukan nafi, ing atase netepake atau isbat atau mujab ya, bukan nafi. Wahada utawi iki fa indoharol maksudu biya fakot yustagna anilam. Wa yohada iku muradul musonifi kang dikarepake ing ngene ya. Wahada utawi iki fa indoharol maksudu biya fakot yustagna anil lami. Wa yohada iku muradul musonifi perkara kang dikarepake Kiai Musonef bi kaulihi kelawan dawe Kiai Musonef rupane waruba mastukniya anha in bada ila akhiril bait. Waktalafa lan persulayan sopo anak wiyuna pira-pira ulama ahli nahwu fi hadhil lam ing dalem iki lam. Hal hiya ana ta utawi hadhil lam iku lamul iftidai iku lam iftida. Udaqilat dimanjingake tatawa dilebokake ngono ya kena ya. Dimanjingake apa lam iftida lil farqi krana bedakake baina inna ing dalem baina in ya. Baina in ing dalem antarane lapat in annafiyati kang nafiake. Wa in lan lapat in al mukaffafati kang diwaca enteng apa in minasakilati saking kewaca berat. Amhiya utawi hadilam. Amhiya utawi hiya ya ana utawi dadi muftada ya. Amhiya utawi hadilam iku lamun iku lam ukra kang meneh. Ujud tulibat ditekakake atau ditarik ya gak penak ya, artine ditarik ngono. Ujud tulibat ditekakake ngono ya, aja ditarik ya. Ujud tulibat ditekakake apa lam lil farqi krana bedakake. Wa kalamu sibawaihi utawi dawe Imam Sibawi iku ya dulu nduduhake apa kalamu Sibawi ala anaha ing atase sak temene lam iku lamul tibdai iku lam iftida. Dakolat mongko mlebu apa lam lil farqi krana bedakake. Watat harulan pertelo apa faidatu hadal khilafi apa faidai iki khilaf ulama fi mas'alatin ing dalem masalah jarot kang lumaku apa masalah baina bni abil afiyata
ing dalem antarane ibni Abil Afiyata wa benil Akdori lan ibni Akdor. Wahia utawi masalah iku qauluhu sallallahu alaihi wasallam, iku dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qad alimna in kunta la mu'minan. Qad alimna, temen-temen weruh sapa kita, in kunta setuhune ana sapa sira iku la mu'minan, yekti wong kang iman, yekti wong kang iman. Faman mongko utawi sapane wong iku ja'ala ndadekake sapa eman ha ing lam lamal iftidai ing lam iftidak aujaba mongko wajibake sapa eman kasro in ing kasroi lapat in. Waman lan utawi sapane wong iku ja'ala ndadosake sapa eman ha ing lam laman ing lam ukra kang weneh. Ujud tulibat kang ditekakake apa lam lil farqi krana bedakake fatka an ing fatkai lapat an. Ngene ya kena ya. Ujud tulibat ditekakake apa lam lil farqi krana bedakake fataka mongko maca fatka sapa man an ing lapat an. Wajaro lan lumaku apa wajaro lan lumaku sapa al khilafu khilaf ulama. Apa khilaf ulama ngono ya. Wajaro lan lumaku apa al khilafu khilaf ulama fi hadhil mas'alati ing dalem iki masalah. Qabla huma ing dalem sadurunge ibni Abil Afiyah lan ibnil Akdor. Baina Abil Kasani ing dalem antarane Abil Kasan. Rupane Ali bin Sulaimana al-Baghdadi. Al-Akfasu Imam Akfas As-Sogiru. Al-Akfasu Imam Akfas As-Sogir. Wa baina Abi Alil Farisi lan ing dalem antarane Abi Alil Al-Farisi. Faqala mongko dawuh sapa Al-Farisi sapa Imam Al-Farisi. Wa ya utawi lam iku lamun iku lam ghairu lam ibtidai kang sakliyane lam iftidak. Ujud tulibat ditekakake apa lam lil farqi krana bedakake. Wa bihi lan kelawan ghairu lamil iftidai. Kola dawuh sapa Ibnu Abil Afiyah, sapa Imam Ibnu Abil Afiyah. Wa kola lan dawuh sapa Al-Akfasu sapa Imam Akfas As-Sogir. Innama hiya ang semestine utawi lam iku lamul iftidai, iku lam iftidak. Udkilat dimasukake apa lamul iftidak lil farqi krana bedakake. Wa bihi lan kelawan innama hiya lamul iftidai udkilat. Ngene ya kena ya. Wa bihi lan kelawan innama hiya lamul iftidak iku ngene ya kena ya. Wa bihi lan kelawan innama hiya lamul iftidai. Qala dawuh sapa Ibnul Akdor, sapa Imam Ibnul Akdor. Wal filu illam yakunasi konfala tulfihi
Goliban biin di musola. Wal fi'lu utawi fi'il iku ilam yaku. Iku ilam yaku lamun ora ana apa fi'il. Iku nasikon kang rusak muftada lan kobar. Iku nasikon kang rusak muftada lan kobar. Falatul filan ojo nemokake sapa sira. Hi ing fi'il goliban ing dalem kaprai. Biin kelawan lapat in. Endi kang iki inna mukaffafa ngene ya. Endi kang iki in mukaffafa ngono ya. Musulan kang ditemukake apa fi'il. Ida kufifat ing dalem nalikane diwaca enteng apa inna, apa lapat inna. Falayali mongko ora nyandingi ha ing lafat inna minal af'ali saking pira-pira fi'il. Apa ilal af'alu angin apa ilal af'alu angin pira-pira fi'il. Dadi fa'ile ya. Dadi fa'ile yali. Anasikatu kang rusak lil iftidai marang amil maknawi iftida. Naku kana wa aqwa tiha. Naku kana wa aqwa tiha sepadane lapat kana wa aqwa tiha. Wanduna wa aqwa tiha. Qala wa ta'ala, qala dawuh sapa Allah taala. Surat Al-Baqarah ya. Surat Al-Baqarah ayat 143. Wa in kanat la kabiratan illa alal ladina hadawwa. Iki ana rung pendapat ya. Iki tapi iki ketemune fi'il nawasik. Dadi ngene ya. Wa in kanat lan sak temene ana apa mindai kiblat. Tawali kiblat ya. Apa mindai kiblat. Iku la kabirutan. Iku la kabirutan. Yakti perkara kang gedhe. Illa alal ladina angin ing atase wong akeh. Hada kang duduake ing aladina sapa Allah. Ana sing artekno ngono. Tapi ning Quran ana sing ngene. Wa in lan sak temene kelakuan iku kanat ana apa mindai kiblat iku la kabirutan yakti perkara kang gedhe ana sing ngono ya in kelakuan tapi iki ngene wae artine ngene wae soal iki ketemune fi'il nawasik termasuk lapat kana lapat duna iku ya fi'il nawasik wa in kanat lan setuhune ana apa mindai kiblat iku la kabirutan yakti perkara kang gedhe illa alal ladina angin ing atase wong akeh hada kang duduake ing aladina sapa Allah. Surat Al-Baqarah ayat 41. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala, sapa Gusti Allah taala. Surat Al-Qalam ya ayat 51. Surat Al-Qalam saiki ya ayat 51. Wa in yakadul ladina kafaru la yuslikunaka bi absorihim. Surat Al-Qalam ayat 51. Wa in yakadu lan setuhune memeh parek. Wa in yakadu lan setuhune parek sapa aladina wong-wong akeh. Kafaru kang padha kafir sapa aladina. Iku la yusliquna. Yakti bakal melesetake sapa aladina ka ing sira bi absorihim. Kelawan pira-pira peningali aladina. Dadi ini ku gak kelakuan lho. Aja tak artine ngene. Wa inan sak temene kelakuan iku yakadu. Iku memeh. Parek ta utawa memeh.
Soale ini ki koyok-koyok iku membatalkan amal, soale teko fiil nawasik yo. Contoh meneh surat Al-A'raf ayat 1 seluruh. Wa in wajadna aksarahum la fasikin. Wa in wajadna lan sak temene nemu sapa ingsun aksarahum ing akeh-akeh manusa, ing akeh-akeh nas lafasikin ing yekti kang padha fasik kabeh. Iki surat Al-A'raf ayat 1 seluruh. Tapi sebagian ya ono sing ngartekno ngene, wa in wajadna aksarahum lafasikin. Wa in lan sak temene kelakuan iku wajadna nemu sapa ingsun aksarahum ing akeh-akeh nas lafasikin ing yekti kang padha fasik kabeh. Koyok ini ku menyimpan dumirsaannya. Iku sebagian pendapat yus Allahu alam. Wa yaqilu lan sithik apa an wa yaqilu lan sithik apa ayalia yen wa yaqilu lan sithik apa ayalia yen to nyandingi ha ing lapat inna, ha ing lafat kufifa inna lho ya. Apa gairun nasikoti kang sakliyane fi'il nasik wa ilaihi lan marang wayak kilu ayalia gairun nasik asaro awe isaro sapa Kiai Musonef bikauli kelawan dawe Kiai Musonef rupane goliban ing dalem kapraya. Cara enek mono goliban iku wis sak karep kebiasaan diperbolehkan kaya ngono. Goliban. Wa min hulan iku tetep setengah sangking wayakilu ayyaliha ghairu nasik. Qaulu ba'dil araf utawi pengucapi setengah wong araf. In yajinuka la nafsuka. In sak temene kelakuan iki ya. Yazinu maes-maesi. In sak temene kelakuan iku yazinu maes-maesi ka ing sira apa la nafsuka. Yakti nafsu sira. Soale kena apa kok iki menyimpan domir an sing domir saan, soale bukan fi'il nawasik. Lapat yazinu itu bukan fi'il nawasik. Wa in lan sak temene kelakuan iku yasinu nglakoni ala ka ing sira. Sopo apa ngono ya? Apa lahia yakti nafsu sira. Apa lahia yakti nafsu sira. Wa qauluhum utawi dawuhe wong Araf. Wa qauluhum lan utawi ucapane wong Araf. In konakta kati bakal sauton. Wa qauluhum utawi dawuhe wong Araf iku lafat in konakta katibaka la sauton. In sak temene kelakuan iku konakta mukulake sapa sira katibaka ing kain tutup kepala sira. Aja juru tulis sira ngono ya. Juru tulis sira gak kepenak ya. La sauton ing yekti mecut, ing yekti cemeti, ing yekti mecut. Soale tafsirane iki katib in kona ta katibaka la sauton. Iki ya. Qauluhu in kona ta katibaka la sauton. Ayat tegese innaka sajane kona ta ora kona tu ya. Soale innaka. Innaka kona ta ora kona tu sajane. Kona ta katibaka sauton bimakna dorupta doruptu hu ala roksihi bisauti enak dorupta wae yo bimakna dorupta ala
roksi bisauti wajah al tahu lahu kal kinai. Maksudnya kina iku kain tutup kepala perempuan. Kina iku termasuk katibaka. Padha karo aku iku mukul ning ndure ndase wong iku lho. Pas wong iku nulis tak tutuk kok koyo ngono, tak tutuk karo pecut. Karo sabet ngono ya kena ya. Allahu a'lam pokoke. Wa minhu lan iku setengah sangking sono ya. Wa ajaza lan menangake sapa al-Akfasu Imam Akfas. Wa ajaza lan menangake sapa al-Akfasu Imam Akfas in koma la'ana. In koma iki dhewe meneh ya. In koma setuhune ngadeg sapa la'ana yakti ingsun. Wis ora dumisaan meneh iki ya. Iman wa ajaza lan wenangake sapa Imam Akfas in koma la'ana. In koma setuhune ngadeg sapa la'ana yakti ingsun. Wa min hulan iku tetep setengah sangking contoh in koma la'ana. Qaulus syair utawi pengucape Kiai Syair Bakar Kamil. Salat yaminuka in kotalta la musliman kalat alaika ukubatul muta'ammidi. Salat muga-muga jimpe. Jimpe kaya iku setruk ngono ya. Muga-muga jimpe. Apa yaminuka tangan tengen sira. In setune kelakuan iku kotalta mateni sapa sira. La musliman ing yekti wong Islam. Kalat muga-muga manggon, muga-muga temurun alaika ing atase sira. Apa ukubatul muta'ammidi. Apa ukubatul muta'ammidi. Siksane hukumane wong kang jarak mateni. Iki berpendapat mau artine ngene ya kena ya. Salat muga-muga jimpe. Apa yaminuka tangan tengen sira in kotalta setuhune mateni sira. Ngono ya kena ya. La musliman ing yekti wong muslim, ing yekti wong Islam. Dadi iki sebagian ana sing soal linggo liban iki lho. Wa asara bi linggo liban iki lho. Iki kadang-kadang ini nyimpen domir saen apa ora iku. Allahu a'lam ngono. Wa in tukufat ana fasmu hastakan wal kobaraj al jumlatan min ba'dian. Wa in tukufat lan lamun diwaca enteng apa anna lafat anna. Fasmuha mongko utawi isime lafat anna iku istakana kesimpen apa ismuha. Waj'al lan dadosake sapa sira al-kobaro ing kobar. Jumlatan ing jumlah mim ba'dian. Ngene ya kena ya. Waj'al lan dadosake sapa sira al-kobaro ing kobar. Jumlatan ing rupa jumlah min ba'dian. Saking ing dalem sakwise lafat an. Ida kufifat ing dalem nalikane diwaca enteng apa ana lafat anna bakiyat kang tetep apa kufifat anna alama ing atase perkara kana kang ana apa ma iku laha keduwine kufifat anna minal amali nyatane saking amal.
lakin layakunu tetapi ini ora ono opo ismuha isime kufifat anna iku illa domiro sakni angin rupa domir sa'an makdufan kali kang dibuang wa kobaruha utawi kobari kufifat anna iku layakunu ora ono apa kobaruha iku ila jumlatan iku angin rupa jumlah wandalika utawi mengkono ida kufifat anna bakiyat alama kana laha minal amal iku nakwu alim tu an zaitun qaimun contone lapat alim tu an zaitun qaimun alim tu ngiyakinake sapa ingsun weruh sapa ingsun ngene ya alim tu ngiyakinake sapa ingsun tatawa weruh sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku zaitun utawi zait iku qaimun wong kang ngadeg sapa zait fa'an mongko utawi lapat an iku mukaffafatun kang diwaca enteng apa lapat an minas sakilati saking kewaca abot wasmuha utawi isime lapat anna iku domiru saknin iku domiru sakni iku rupa domir sa'an wawa utawi domir iku makdufun kang dibuang wa takdiru utawi ngira-ngiraake iku alim tu anhu zaitun qaimun ngira-ngiraake lapat iki lho alim tu an zaitun qaimun iku lak dikira-kira alim tu anhu zaitun qaimun alim tu yakinake sapa ingsun tatawa weruh sapa ingsun anhu ing sak temene kelakuan iku zaitun utawi zait iku qaimun wong kang ngadeg sapa zait wakot yubrozu lan terkadang dipertelakake apa ismuha isime anna sing mukaffafatun wa utawi yubrozu ismuha iku ghairu domiri sakni iku ghairu domiri sakni iku sakliyane domir sa'an kakoli syair kaya ucapane Kiai Said Bakar Towil falau angki fi yaumir raqai sa'altini tolakoki lam abqol wa angti sodikun Bakar Towil falaula angki mongko lamun tetep setuhune sira wadon fi yaumir raqai ing dalem dinane jembar murah pangane iku saalti murah pangane ya jembar murah pangane iku saalti njaluk sapa sira wadon ni ing ingsun tolakoti ing talak sira lam abqol ora medhit sapa ingsun wa angti kale utawi sira wadon iku sodikun wong kang temen tatawa ngene ya iku sodikun dadi kanca raket wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inaya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.